anak orang kok. Ibu. Dalam anakku. Ibu. Astaghfirullah.
mengucapkan Allahu Akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu Akbar, walillah ilham. Kleren bisik sak wetara yana. Nggih yo. Babakan lakon Semar Mbangun Kahyangan bisa ditutupi sak rampunge limbukan. Sing baku aku karo kowe ngaturke apa ta wigatine anake dhewe sak kanca tinimbalan sowan ana kene. Nggih. Angga sepisan ya kuwi ora lali ngaturke rasa puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi. Heeh. Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa, yang Widiwasih, yang Maha Rasa sejati. Nggih. Ya mung saka nikmate kang awujud nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman saenggo anake dhewe bisa manunggal lan tunggal maneh ana ing laladan sugih waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk. Nggih, Yung. Iki sowan ana daleme sinten lan dalam rangkaian adicara apa? Ngene, Nduk. Iki aku lan kowe sowan ana keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih. Kanti acara ya kuwi ulang tahun pernikahan utawa anniversary ke-27 tahun. Oh ngono. Iya. Tur anggone mengarungi bahtera rumah tangga keluarga besar Bapak Haji Eko iki wis pinaringan kanugrahan siwi utawa anak telu cacahe lan pinaringan momongan siji wujude putu. Alhamdulillah. Pranyoto keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih termasuk keluarga sing bahagia, keluarga sing sukses bisa dadi patuladan tumrap anak putu ya. Anak kulimbuk tenan kok. Apa maneh Bapak Haji Eko kuwi priyayi sing sumbut lan sembodo kok ngono. Anggone nimbali awake dhewe sak kanca babar blas orang rembug babakan prebiyo. Oh ngono. Wis, pira wae sing dadi kebutuhane kanca-kanca disembadani. Oh ngono. Karo Bapak Haji kok. Kabeh mau demi suksese lumadine ngadicara bengi iki. Tah, konan kok Yung. Wiwit sore aku ya ngrasake Pak Sugatan sing Banyumili suguh bubuh lungguh aruh orang nguci wani. Anggone ngerangkul kanca-kanca Astabrata wis kaya dudu karo wong liya. Iya, Nduk, heeh. Bapak Haji Eko iki kagungan usaha ya kuwi Ude Kurnia, Nduk. Ude Kurnia. Bergerak di bidang apa, Mak? Ude Kurnia adalah sebuah perusahaan supplier khususnya besi tua yang diterima dari berbagai penjuru Nusantara dan akan dikirimkan kembali ke perusahaan-perusahaan metal yang akan didaur ulang dan dijadikan kembali besi baru yang siap pakai. Wah, hebat. Hebat, Nduk. Ude Kurnia pimpinan dari Bapak Haji Eko Sahroni kuwi berlokasi di Ruko Graha Tirta Raya 1 nomor 20 Maru Sidoarjo. Dene gudange mapan ana pergudangan Safe Unlock Kavling 3253 P1 Sidoarjo. Wah, iya. Jadi awake dhewe ning kene nderek nempil utawa ngalah berkah kesuksesane Bapak Haji Eko ya mak tenang kok nggir. Mula wis sak mestine yen anake dhewe ngaturke panuwun kang tanpa apa-apa kunjuk keluarga besar Bapak Haji Eko lan Ibu Hajah Asih kang wis menehi kapercayan kanggo anake dhewe sak kanca paring ngelipur laladan sugih waras Kecamatan Prambon Kadipaten Nganjuk sowan komplit. Alhamdulillah sowan komplit. Kanca-kanca saka Asung Panggoto Bratan ing kautaman disingkat Asta Brata. Oh iya. Aku melu taunan kok lagi ru singkatane iki. Apa dilirke kok. Tidak ada siaran ulang. Gamelan mayang gawa tekan omah. Heeh. Nggih, iki ngiras-ngirus uga halal bihalal ya mak dasare isih nuansa lebaran. Ngono, Nduk. Iki halal bihalal ya kuwi nglumpukke balung pisah. Dasare halal bihalal kuwi dipopulerkan dening Kyai Haji Wahab Hasbullah ana ing era revolusi pada tahun 1948. Iya. Tepatnya berada di pertengahan bulan Ramadan.
Insinyur Soekarno memanggil Kiai Haji Wahab Hasbullah ke Istana Negara untuk dimintai pendapat dan sarannya agar dapat mengatasi suasana politik Indonesia yang tidak sehat mengkukui. Oh no. Banjur saran saka Kiai Haji Wahab Hasbullah pada hari raya Idul Fitri tahun 1948, Bung Karno mengundang semua tokoh politik untuk datang ke Istana Negara untuk menghadiri silaturahmi yang diberi judul halal bihalal. Nanti tekan seprene yo, Mak. Jadi halal bihalal itu juga bisa sebagai wujud penyejuk dan pesan kedamaian keadaan apapun sing lagi memanas. Mula simbole wong lebaran kae gawe kupat tegese ngaku lepat. Oh iya. Uga ana sing ngarani kupat kuwi siku papat. Siku papat kuwi apa wae? Lebar, lebur, labur, luber. Lebar, lebar iki tegese leh poso 30 dina wis rampung banjur lebaran. Oh ngono. Lebur, lebur tegeseran ingapuran saling memaafkan lebur dosa. Idul Fitri idul tegese kembali, fitri tegese suci, sing Allah dibuang sing adoh, sing becek ayo padha digoleki. Banjur labur, labur kuwi tegese ngrias utawa cara desa ngecek, maknane dianyari. Nggih. Membuka lembaran baru supaya selamat ing tembe besuke nduk ngono. Nggih. Yen wis lebar, lebur dan labur dadi iso luber. Heeh. Luber tegese lubero rejekine sing barokah, lubero kesabarane, lubero pangapura, luberno sedekah, luberno amal jariah, luberno ing reh pangibadah. Amin ya rabbal alamin. Heeh. Luberno ing reh kesabaran panjenengan diam. Uga aku mengucapkan ngomong iki sih sawal ya kuwi aku mewakili kanca-kanca asta berata ngaturaken ya kuwi pangapura minal aidin wal faidin mohon maaf lahir dan batin yen ana tindak sak kecak tembung sak kecak muga-muga kesalahan kapendhemo ing bumining pangapuran satemah nukulake wijining pasedherekan. Oh ngono ya Mak. Nggih. Wah luar biasa. Uga aku ora anggur njaluk sepura karo para penonton karo para pamirsa pecinta seni dan budaya. Oh ngono. Nek aku go njaluk ngapura secara pribadiku karo kanca-kanca rekan kerjaku Astabrata mergo lagi iki teko bar lebaran. Oh ya. Lagi teko ya ning panggung ki mau. Oh ngono. Aku njaluk ngapura sing kulino tak sentaki. Sing kulino tak seneni. Apa ana? Lho piye to? Kuwi sing ngira kuwi srilak sentake paling sering kuwi. Oh, Mas Heru. Heeh. Awake wong prakelingan taun kepungkur. Heeh. Nalika awake dhewe ujian tugas akhir ana ing kampus. Apa? Kuwi latihan ning omah. Heeh. Heru ra wani ngandani aku, wanine ya kuwi ngandani sing iso ngepek rasaku. Cah krama jenenge Paris. Oh ngono. Heru muni, Tris omong ngono agar yo oleh nesu-nesu. Ngomong nesu-nesu malah pentas tugas akhire cacah nedon omong ngono. Mosok agar nesu loh wingi rabine Mas Iqbal ning gedung wanita kok meh dibualang mangkok. Apa ya? Lah piye rabiku rabine Masku. Rabine Masku. Mas Iqbal Fajar Alam menaik gedung panita. Gedung panita ini kan tanpa EO, tanpa EO. Kersane ibuku ki wis pokoke diurusi karo dulur-dulur karo anak buahe Humas. Nah aku nak bingung kok nak ngompo tamu ngalor kidul karo kidul. Lah kok Mas Heru ki foto Mas, foto Mas, foto Mas, foto Mas. Foto Mas sampeyan ninggal ora? Ora mulak dalam mangkok lho. Ninggal ora? Yo. Lah ya. Iya. Wah, kuwi urung liyane. Heeh. Kuwi adit sing ora lampuhi temen malahan. Apa ya? Tak suwun taki ning Semada Lejan. Lah piye to? Wayang tancep, wayang rene apa po lampune kok rumah sakit hantu lap. Ijane nek apa ya? Lah ya. Ya wis ora dadi ngopo sing penting rani ngapuran Gusti Allah wae
ngapura umate yang umate mau njaluk kang ngapura sing tenanan yowi utawa sing nebut taubatan asuha. Kodhe telo bisa gawe lega, napa manungsa samane manungsa kok ora bisa gawe lega. Nggih. Kembali ke benang merah didongake yana muga-muga sak rampunge dicara mayangan bengi iki keluarga besar Bapak Haji lan Ibu Haja sekaliso saka Gudo lan Pangrencana tansah manjo kabagyan kabegjan lan katentreman. Allahumma amin. Ya kanggo kang buka utawa muka dimah ana siseng ibu anakku kok pengin ngumandangi tembang ilir-ilir kanggo muka dimah ya kuwi karya besar Wali Songo Sunan Kalijaga sing biyen tembang iki dadi media dakwah ana ing bumi Nusantara. Nggih. Tembang ilir-ilir go mengku teges kang becik makna kang apik. Ayo dikumandangi buka saka Bunang Mas Herman monggo. Ya I'm
lebar, lebur, labur, luber. Luber ro kesabarane. Aku saiki wis sabar, Nduk. Iya. Sajeke aku nampa momongan ponakan iki lho. Aku rada sabar. Awe mbayangke, mbayangke piye? Sok nek masku sijine Mas Badar sing dalang kuwi, wis duwe anak, terus aku duwe anak. Ya mesti sombong-sombongan bapak. Apa ya? Ketoke kok ngono. Anak dalange mesti kan nek rasa kuning sune. Oh, ngono. Mesti anake Mas Badar sok muni, piye? Kuwi to dalang anjuki sapa sing dalang sing critane runtut, sastrane runtut nek ora bapak. Ya anake Mas Badar, sauri karo anakku. Ora iso. Zaman semono ya, anjuk ya. Wayangan sing paling ngepok iki wayangane papa. Wah. Papa limbuke ucil. Res kandene ora res. Iya. Pasae. Uga pengumuman kanggo warga masyarakat Nganjuk di bulan April tak umumne ya kuwi woro-woro pentas-pentas Astabrata sing ana laladan Nganjuk dan sekitarnya. Oh ngono. Tanggal 27 insyaallah aku karo kanca-kanca Astabrata main ana ing SMP Negeri 5. Oh SMP Negeri 5. Pengumuman kanggo pecinta-pecinta seni dan budaya, bakul-bakul monggo mengais rezeki bebarengan. Ana SMP 5, insyaallah bintang tamune Abah Kirun. Oh iya. Terus tanggal 30. Tanggal 30 ning di alun-alun Nganjuk. Wah. Dalam rangka HUT hari jadi Kabupaten Nganjuk. Oh ngono. Iya. Nek pengin nonton nyusul tanggal 1 ne monggo ana. Oh ngono. Pentas spektakuler. Oh ngono. Bintang tamune Cak Komet karo Cak Dodok tanggal 1 lakone Parto Kromo ning di Sukorame Lamongan. Nonton wayang kok minggat jare. Heh, Nduk, piye iki sok kersane Bapak Haji kok dan Ibu aja apa asih didandani sik. Nah. Awake dhewe ngandani ning jero kotakne. Awake dhewe sowan mrene ora ijen. Iya. Go nganti para kadang bintang tamu sapa? Ya kuwi Mas Gareng saka Bojonegoro lan adiku Niken Salindri saka Tlatah Kediri. Oh, ngono. Tandake. Mbok cepet apa, Mbok? Ya. Ayo Mas Gareng laturi luwih dhisik munggah ngancani aku omong-omongan sisan gawe halal bihalalan dhisik ning panggung ya. Gareng mau janjiane wirawiri, ayo saiki Mas Gareng munggah disepoti aja dikleroki ya. Aja dikleroki. Ora kok aku nyicil gawe dosane. Ya aja dikleroki, monggo Mas Gareng minggah wonten ing sasana budaya. Ayo. Sampai jumpa di video selanjutnya.
sugeng dalu good night Mas Gareng. Selamat malam sugeng dalu. Alhamdulillah ketemu lagi orang malah dan suge waras prambon nganjuk. Nggih alhamdulillah ketemu lagi suwera ketemu. Alhamdulillah. Dalam rangka ulang tahun yaitu pernikahan ke-27 tahun Bapak Nge. Haji Eko Kang Sarto Ibu Hajah Asih. Kula gumun Budang. Gumune ngopo Mas? Atase bakul wis amo yang suge kaya ngene. Lho. Dadi jenenge apapun itu ya kuwi pekerjaane ditelateni iso rejekeni. Kula mriki nggih. Tak ngapunten. Nggih. Bayaran kula 16 juta. Larang men ngukuli aku. Lho, lho, tenggene bos besi tua kok. Sampeyan tok ino pas yuto. 16 juta. Kok iso ngono? Sepeda motorku tak dol. Anu dandake anu mesti neh. Nggih. Alhamdulillah muji syukur. Heeh. Saged makempal kanthi kahanan rahayu wilujeng. Betul. Wong sakmene ndane maca ya ayu-ayu. Tapi kula mboten gumun. Kok ora gumun? Wong sakmene mbane iki sing ketok sing katon nyele aku dhewe. Lho, kok iso ngono? Macake biasa-biasa aku sangat luar biasa. Luar biasa. Bengi-bengi direlangi lamburan putih rante. Ayo depe-depe golek sandang badok ya Mas ya. Wah, mriki nggih. Butane, heeh. Aslinipun teng Bojonegoro. Teng wilayah Omah sampean, Omah sampean. Nggih wonten adicara alam dialang teng kantor kabupaten. Mula nggih sowan mriki. Lho, Kabupaten Bojonegoro nggih ini juga mengadakan alam dialang. Ingkang ngadakaken nggih menika buah nah Bupati Bojonegoro. Sampean malah ning ngancuk. Nggih, malah teng ngancuk. Berarti saiki tresnane karo aku. Sopo sing ngomong? Saiki tresnane karo Pak Haji. Halah-halah sopo sing ngomong? Lah kok rene? Ah, nek kono ora dijak kok. Ojok aku ning kono. Sing becak ngene ya. Nah, ya ngene kok. Ngucapne matur nuwun, Mas. Ngucap ngucapaken matur sembah nuwun kagem Bapak Haji Eko. Heeh. Sinten? Pak Eko. Pak Eko. Masuk kok. Are Ibu Hajah Asih. Ibu Hajah Asih sangat luar biasa penyambutanipun. Kula dugi pun dirupa-rupakne. Karo sapa? Are Ibu Asih. Dirupa-rupane piye? Wah, maskere monggo langsung mlebet maskere kowe. Kula ngaten. Wah, kula mlebu bleng kok mlese gedhe niku. Heeh. Tiang, Pak. Udah, ya iya anak warga besar ya oke, sedulurnya oke. Kalau manggil temu di wiki mawon, kalau terus temu masih sing riki. Nah, temu riku gebek ngalih, jajari sundul meret. Usus ya, wong sumbut kok, wong sumbut kok. Sundul meret, wong sumbut soalnya wong ono. Iya. Akhiri pun kalau gajah solusi, mengguri-mengguri terus. Wonten neteng celake kamar mandi. Oh. Terus ning celake kamar mandi? Nggih, temen iku wonten panggenan cepet ngoten. Terus kangge dandan sesek akhir kula mlebu kamar mandi. Terus mlebu bleng kamar mandi. Bleng. Mboten siros pranggoten mriku. Lho, wis jare kula rene wong. Lah iya Mas, pangapunten lho. Ngopo? Yo jene yo gombal kaget jabar daya. Lah ngono kuwi saking repote rong sepet dikukuti ora iso ngomong. Lah jenenge wong digawe opine ya ya wong. Tapi kula sak mengacungi jempol kagem panjenengan Pak Eko. Katoke ya enek. Hah? Katoke ya enek. Enek kuwi ilang sito tak jupuk. Mun katok kuwi mung telu sak candel ge. Katokmu. Ayo bejo engko mulai gak katokan. Mulai ya sangat gumun budane. Gumune kale Pak Eko. Sebabe. Ah, putrane 3. Sampun nika sami pinter-pinter. Ayo lho. Edok-edok terus lanang. Beda karo tanggoku. Tanggomu piye? Tanggoku iki bocah 10 taun yang mbrede ra Mas Angger nek tik-tik-tik jagongan tanggoku sing jenenge Piwi bojone mekene. Piye piye? Eh? Piye? Sing tanggoku jenenge Pi. Kuwi bojone mbon taun bridil manak e aku. Lah iya kuwi jenenge banyak anak banyak rezeki. Banyak anak banyak rezeki cacahe 7 anake. Wah. 7. 7. Ya, terus. Lah wi akhire saking bingunge tak dalangke jeneng supaya gak lali durutno nomere. Contone nomor 1 dijenengno GPI.
Pergo nomor 1. Nomor 2 Rupi'i nomor 2. Bapak nomor 3. Rupi'i soalnya nomor 3. Bapak Pak Pi'i nomor 4. Mau Pi'i. Terus 6. Neng wedok. Niku adik itu Pi'i. Adik itu Pi'i. Lah sing nomor 6 kuwi jenenge sapa? Jenenge iki Edok. Heeh. Adik itu Pi'i. Nomor 1 JPI, nomor 2 Rupi'i, 3 Lupi'i, 4 Pak Pi'i, mau Pi'i. Lah nomor 6 kuwi jenenge sapa? Engko tak share iki. Aku sampe muni gacok Pak Lurah. Ngawur mangraku. Ndongakne apa karo ndongakne nggih. Intinipun asih. Nggih, ndongakaken mugi kemawon panjenengan Bapak Eko dalah Ibu Asih. Betul. Anggenipun mangun dobrayan. Betul. Lansah pinantu. Suko Basuki pikantuk rahmating Gusti ingkang Maha Kawasa dadosa keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Pun kesupen jingben. Nek gadada menanggap Mas Akbar amin. Ya. Pokokipun wonten sawate. Kudu enek gare. Halah. Rupane ciduk dawet lho. Ciduk dawet piye? Aku ning nguli mau dilokne. Dilokne sapa? Cukule Mas Akbar mbok kethek, mbok kethek jasmu kono aku. Dandanmu ngono Pak. Kuwi iki lho. Didongakne juga yaitu perusahaannya Ude Kurnia. Luar biasa toh anak sangat luar biasa menika sangat cabangipun utawi relasinipun wonten ing luar kota kathah sanget. Wonten saking Kaltim, saking Nusa Tenggara Barat, saking Bali nggih wonten. Hebat. Nah, sing kirang Bojonegoro kok gak ngundhek ya. Apa? Relasi. Oh, mau buka ngono ya sampean arepe anu. Bekerja sama. Yo setor besi gitu ya. Boten. Lah banjur setor angsuran. Maksudnya setor angsuran gawe besi ngono lho. Oh iya. Utange luar biasa. Niki channelipun terik-terik ingkang ingkang napa niku lab niki. Nggih, wonten sing lab, wonten sing siaran ulang, wonten sing cuma ketilan-ketilan nggih. Sangat luar biasa. Nggih. Niki kalau wau kula nggih mireng kabar. Kabare apa, Mas? Wah, tiap tahun tembesaran niku, Pak. Eko nek mbleh pitu niku 5, nek mbleh sapi niku jatahe wonten 7. Mbleh pitu ya apa? Mbleh sapi. Mbleh sapi. Jenenge manungsa duwe lupa dawuh duwe kami sosolen. Mbleh sapi ana sebabe. Ngekeki kopi telat. Beleh sapi cacahe 7. Cacahe 7. Ben taun lho Pak Dalang. Ngene iki muga-muga dadi acara rutinan tiap taun nanggap Pak. Wayah karo beleh sapi. Allahumma. Amin. Wis tok ora udan ora kaul Mas. Nggih pripun? Wis tok Pak Haji Eko karo Ibu Haja sesuk. Wong wayangan wis tok tak gratisi anggere wis nanggap ping 100. Lamut jar. Ping 100 gratis. Nek kula mboten enteng-entengan mawon. Apa to? Nanggap kula ping 15 gratis. Wo, tak ngumpuli le, ping 10 gratis. 5 gratis. Ping 3 gratis. 1 gratis. Eh, gak. Mboten. Sing 1 mboten urip. Mboten kobok, turet. Kamu apa aku lagi tanggapin si Jiki kok gratis. Mulai kan turun jawab buase langsung bunyi alhamdulillah. Alhamdulillah piye kula ameng-ameng nyawane luar biasa iki salam-salam sahabat pagelaran malam ini juga disiarkan langsung channel YouTube Asta Brata Media. Jadi sing gak bisa datang di lokasi bisa memantau lumantar channel YouTube ini. Channel YouTube nggih. Alhamdulillah. Dadi ora mung ana ing Sukemare sing memantau wong sak donya kepareng dirsani. Nggih. Yo iki dipikir di jumenenge nggih. Nggih siap. Oke. Yo, kanggo pemanasan di weekend, racik masing bibiat. Yo, beri musik dari bat. Ayo, ayo, di weekend Jumenang untuk menghibur karena suasana tambah kayak tambah regeng ngancani Mas Gareng. Ayo. Syukurilah, bibiat. Lah. Nek nubruk raine ning kredot to, Bung. Masalah tubruke ora apa-apa. Terus
iki lho impron ya. Iman yakin kuat. Nah, terus improne iso. Kamu kok ngembari dalangi namanya Imron? Hah? Dalang kok impron ya, Dar. Impron, impron. Lho Mas sabar tak ngomong. Ya Mas Iman iki kok kuat tapi Imron sih gak kuat. Lho jenenge kok akeh apa Imron? Apa jangan namanya jangan Imron. Apa? Dar Gombe. Putun. Putun. Lah yo jenengku kabeh kowe. Jenenge abar kabeh. Kalau kumantung keadaan kumantung cuaca dan keadaan ini kan cepat dong ini mau ucapkan salam dulu nah. Iya assalamualaikum ya tau mas lo pulang angin ya pulang angin rumah sakit tebing buatan aduh monggo ingkang badhe ngersakaken seret-seretan anake kaya patung sapi sing ngadem saya ucapkan selamat. Nggih. Sawang to dhewe fotone. Lah, kamu dhewe. Hei. Aku dimatakno lho kok gantenge kaya ngene kok. Oh, jenenge sami kok ngene ngene kok. Oh iya. Di. Kero nggih to. Nggih, garengi kero. Garengi kero. Lho. Ya tanganmu kok iki. Sidel ayu-ayu ra kon iso. Nggih, minal aidin wal faidin, luputmu yo dhek nak sepurane. Loh, arek kamu. Iya, aku desa pura-pura aku njaluk sepuro marang sliramu lho. Ngono. Luputmu, Dek, sepiro-piro luputmu tak sepurani. Bener. Sing tuwe akeh sawahe, sing nom njaluk sangune. Sing kuwi terang. Mas, jar wela ge pisan palak kowe. Sing genah. Lemah orang tua itu, sebagai senior apalagi sampe ini gareng wis lama wis suwi ketemu aku yo gak pisan pindho wis main bola balik ketemu enek teng limo ya ta setahun pisan aku rong tau lho di sing jenenge mbok sangoni pisan nek kamu kok wong bar nyangoni aku rezekine mesti akeh syukur kowe nyangoni awakmu rezekine akeh sorry ye napa kok sorry ye iki lho bojoku dhewe ra tak sangoni kok dan modal kok itu tidak boleh laki apa itu kayak gitu tidak boleh seneni do rumah no ya orang lain rumah no mas ya selaku yang dinamakan lo laki itu apa laki mas bebojoan mas kita jenenge duwite wong lanang kabeh kudu bruk ning gone wong wedok bah kowe ditane bah ora bah ditabung bah ora ah nah ayo to ora jeneng Ya, kagak nek jelempitne dhuwit dana kenakalan iku. Yo, niken. Ha, iki lho. Nah, iki minal aidin wal faidin sing bener. Iki supaya becik, ya ta? Supaya becik iki yo kudu enek tokoe bapak, ibu, anak kuwi lagi pas. Eh. Ngono. Bapak, ibu. Bapak ibu nah bapak ibu anak maksudnya ini anu no simulasi sungkeman biar buat jadi contoh orang banyak kaum muda semuanya suasananya masih di alal bihalal ini ya piye piye kan ini kan paling muda di antara bertiga iya betul apa yang itu mau anu sih nanti ganti-gantian peran iya tapi aku ganti bapak sih bapak aku ini kan anak aku gak ibu nanti karena ada bapak sama ibu nanti didol-idol nanti didol-idol ya aku nanti siap. Di bapaknya juga iya udah aku punya no hei punya apa punya brengos oh iya ya nanti ambil brengos saya nanti ya aku bapak sih bapak ini kan anak Mas Gareng, ibu. Ah, aku kutuh. Aku pakai jilbab. Jilbab. Iya. Jilbatan sih. Ya, alah. Ini shimmer-shimmer loh. Nah, shimmer. Di tahun 2024 shimmer-shimmer. Iya. Shimmer. Aku udah ingat. Rambutnya diore orang lagi. Diore. Iya, no. Iya. Kamu punya rambut.
rambutnya yang di bawah. Ya. Rambut sih banyak kok lojot kok. Baunya badut to. Kamu itu kalau ngomong itu yang cakepnya itu yang jangan gitu dong. Ambret. Ambret dalang dijujuri tangane lho. Ora kaya iki jenenge dalang ora kajen ya iki. Ya sampe ana dijujuri ya anone. Itu maksudnya itu. Ayo. Ayo itu itu ya. Ujungnya dikasih kudung. Apa? Ini ada setnya enggak? Enggak ada set. Setnya aku menungso kok set aduh. Rambut, rambut. Wah, Dejek. Ini kayu nih. Ya, kabar kolu nih. Ora apa-apa, ora apa-apa. Monggo engkang dadi ngrasakake iki. Oh, gampang. Wis dadi songkir. Kamu ndak bawa kipas gitu biar cantik. Lah, penayu deh. Ya Allah, ya Allah. Monggo engkang dadi ngrasakake monggo 15.000. Tapi jete monggo ora ndek dhuwit ya sok bayar apa-apa 5 wulan kas. Ya rene. Masa mbokku dadi geng-geng iki. Hei, geng-geng iki. Lah iki nyapa tawa-tawa. Iki merangke suarane wong wedok. Udah mungkin kira-kira. Duduk sini. Kamu jadi ibu belum? Ibu. Jadi bapak. Sabar omaling ngono ya. Apa? Dene kan. Iya. Mas sabar saiki selerane malah. Rapopo. Kamu jangan sakit hati ya. Rapopo rite lek gelem njajal ta sebulan kowe dipateni abar. Ora dipateni Sekarno Gunung Kawi kuwi ya. Mangsaku, ayo anu wae, ketok ra tipis-tipis. Ketok. Wah, iki. Jare Ramadan. Ya Ramadan. Masa Ramadan nek ketok ra. Ramadan Jawa iki. Takne apa gune iki wis lebaran. Ngenteni anak ya, ngenteni anak rene acarane sumenan. Atiku gak rata-rata, Pak. Dua anak wedok siji kok ya nanti sakmene kok urung sungkem karo awak sakloron pulang dikutir matane ayo lha iki lho anake dhewe lho tetek anake dhewe sing teko. Ora gak tau payu yo ngene iki. Semeneng iki suwan iki, ketepra anyar. Heeh. Sungkem bapake dhisik, Nduk, sungkem. Iki tomane anake bar dolan terus mari ngono, apa jenenge mara ndek omah. Iya. Iki tomane anake aku dolan sik ya, Mas. Iya. Terus mari ngono mara ning omah ki omahe. Iya. Tak dolan sik ya. Eh, saiki wayahe teko kok dolan sik, gacok wong iku. Assalamualaikum Bunda Ayah. Waalaikumsalam. Ali bapak sih. Mohon maaf lahir dan batin. Sipira gedene lupute bapak. Muga-muga bapak iso mlebu swarga. Iso mlahir gak ki wong tuwa. Ora kan doa terbaik. Yo, aku sing tuwa sing akeh lupute ya, Nak. Heeh. Apone aku tak lanang ya kok mergo wanita itu selalu benar. Ya. Aku jaluk sing ngapura ya. Malah tidak nih. Tapi bapak anak kok. Anak kok. Kok ngono? Sikut bingung. Bapak. Apa, Nduk? Bapak kan pernah salah sama aku. Iya. Jadi bapak harusnya minta maaf sama aku. Iya. Kan aku enggak punya salah. Iya. Cuk. Sini. Sini. Wes, sale bapak, sungkem. Lho kok ndak dicium? Lho kok kuwi. Sing nyium tangan iki. Nah, saiki geni ibu. Ibu. Nangis wae nangis gak apa-apa, haru. Rupane surga di telapak kaki. Betul. Surga.
kok ya sing apik ibu iki, apik-apik awakku rumo. Let's go samplokane. Urung saliman lho. Urung saliman lho lek gak wis ora. Alim sih. Bu. Nyuwun sewu. Mugi-mugi panjenengan tansah aku ndak salam mbek ibu ngarai. Ya ampun ibu nangis ya Allah. Nangis ibu paling ya Allah nangis. Nangis ibu nangis dosa pi dosa ibu. Enggak. Aku mau nang ngene iki dadi kowe. Oh ganti peran. Ora kajen. Ganti peran. Kamu ora jadi apa? Aku dadi aku anak. Sampeyan anak. Iki bapak ibu. Iki ibu, kowe bapak. Aku bapak. Aku anak sih. Ya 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 ya. Oke, oke. Kowe metu keri panggah. Oh iya. Telen ses. Aku anak karo ibu. Modal-modal loh. Oke. Tedok, tedok. Ibu, dalam anakku, ibu. Ya dia orangnya perubahan ini. Maksudnya ini kan kita sudah mendekati bulan Ramadan. Tapi kita kan besok kan sungkeman, ibu. Iya. Aku kemarin mendengar dari suara tetangga. Kenapa, Le? Bapak malam takbir malah karaokean, bu. Mosok, Le. Malam takbir pamite bapak ini malah anu. Bapak karaokean. Orang malah takbiran, orang malah menyambut tahun baru malah karaokean, bu. Jadi kaya nyampe wih belum karaoke ya orang malah dinyamoni kue orang belas bu belas gak bisa ngoni THR belas bapakmu wih masuk dong bapakmu wih aduh ya sampai rumah, bengi ini malah balapan. Bapak
sopo sing ora wirang. Dia mau kita VC kita berkeliling lho Pak. Assalamualaikum. Cewek menung ngajak ning ngono sik. Pamite iki takbiran. Takbir keliling. Ah, wis go VC iki takbir. Wis tak VC. Jarine tonggo samping omah iki lho. Jare tonggo samping omah iki malah balapan karo kancane, dem-deman karo kancane. Larangan kok adalah perintah kok kaya bapake ngono dem-deman ngono. Wah, ora nek aku. Sopo wong tuwa sing ora wirang? Pencemaran nama baik jenenge awake dhewe malah elek ngene iki. Yo apa ora? Ya Allah, makne wis gak pisan pindho lho ngono kuwi. Padahal sesuk bodho. Ra ning ngapuran saling memaafkan anake dhewe tetep gawe ulah. Piye ngono kuwi? Sampeyan iso ngomongi anake ora? Ya karo kowe ya, Bu ya. Ya karo. Lho, lanake, anake, lanake lho. Takbiran lho, Bu. Takbiran. Takbiran kok mripate abang. Takbiran kok motone abang. Ngambine kok mambu. Ngambine kok mambu naga. Aku ge ngono. Kok wajahe kaya naga ya kan. Ayo. Nah, bapakku ya naga. Piye? Kowe ngaku. Kowe ngaku apa tak sodet? Aku lho takbiran tenan, Pak. Takbiran apa mendem? Takbiran saya, Allah ya Allah. Maling ini orang bonyok, ini mesti orang gelem ngaku. Kowe takbiran apa takbiran? Bisa ndak bisa kowe? Selaku. Takbiran apa takbiran? Takbir. Takbir. Aku belum ketemu. Ora ya, kita iki anak tuane lho iki. Anak tuane lho iki. Ora, Nduk. Aku sing ndak ngaku. Ayo, kowe ngaku apa ora? Ngaku apa tak pecuti? Ayo. Aku takbiran kok. Ayo. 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 Takbiran apa mendem? Apa balapan? Jerit pamit tak bocah kok ora iso. Dikandani wong grek. Wes, Pak. Wes, Pak. Wes, Pak. Ayo. Bapak wes, Pak. Bapak wes, Pak. Rupane ngece. Gak ngeten aja ya. Kini gue cukup ngetel makan kaya aneh ya. Apa gue tidur gak bener? Bapak gak bener. Mak gak bener, anak gak bener. Dilanjut apa lagi? Nih? Sopo mana dilanjut apa? Gak wis! Nyamuk? Orang suka suka merata ijarah sama aku. Nyamuk? Eh, gila diterus nih ya. Gila buat aku. Iya. Omar-omarah kok. Iya, ini namanya tidak profesional. Tidak lah. Gimana sih? Profesional sih profesional. Tapi ini awak saya remet. Kepui. Aku harus males. Kalau jalan ini saya ngupai kono. Sampai aku kurang ajar mulai. Tapi saya ini sama jadi apa? Eh? Bersetel. Aku juga jadi-jadian gak pakai kenal. Jadi gareng. Jadi gareng. Tapi ini digosek. Tapi ini digosek. Nek ngono malah ora kaya bareng. Ben ra kaya power. Kuwi jane rinjinge sapa? Kuwi jane iso digon ndur panggung lho. Wah, rinjinge kon rias mau. Mau ora ngono tuan rumah kok aku gowo. Ora, ngono kok. Tase sapa kuwi? Tase simmer-simmer. Tak ngadai sandal lumayan. Topi ini digosit to, topi ini goreng lho. Ah, ngono. Kaya ayu-ayu wae ngono. Iki kaya penyanyi rock ngono kae. Disarok-arok rambuté di apa? Diure, diure terus di pijat. Ayo. Wah, aku yo kok nyambut gawe ora nganti anu suwi kok wis rupane cloningan iki lho. Ora perkara kuwi ya bobo-bobo awakmu karo niken iki. Ya kaya sepurane ya Pak De, sepurane. Sampeyan ki asine iki ganteng. Lho lho lho. Lahir batine apik. Estu niki. Iki lho saksine. Awak dhewe iki ketemu ya ora pisan pindho niki wis ping 5 ya ta. Ping 6 iki. Heeh. Sampeyan ki tak akoni apik. Apik. Wong cilik amune dhewe jembul sing ngomong aku ndo. Nggih, nggih, Estu Mas. Oke.
nate didusi kali niki nggih Rien. Lho, dileblebne ning jeding, dileblebne. Menawa sik, menawa. Dileblebne ning jeding Mas Anggitmu, Mas ya Allah, Mas disiksa, Mas. Kok jeneng? Mosok cah cilik lho Mas dileblebne to, Mas. Nek padahal awak kuwi panas lho, Mas. Dileblebne ning jeding ngono kan. Nek kan. Ya Allah, aku kan. Bareng gedhe ngene iki yo. Kadang lo Mas aku gak mentolan ngono kae no tak kei duwe terus tak andokne soto ngono padahal cilik aku dileblebne Mas ya Allah. Mbok andokno soto aku wis kok ora ndebang lho ora gas Pak. Piye jajal jek tangan jangan andokno. Ngaku mangan soto Pak wong mangan sok goyal gayu ngiwong. Ya kok tangane mesti ngene. Eh? Ya iki ngono ndakno gareng tangane ceko. Tangane ceko duwe maksud gareng ora gelem nyolong jupuk weke dia. Sama ketika iki mau acarane apa? Nah, acarane ulang tahun pernikahan. Ulang tahun pernikahan yang ke 27. Semoga sehat selamat wilujeng. Amin. Panjangnya suwanipun. Awet leh momong anak putune berkah barokah. Angsal rahmate saking Gusti Allah. Amin. Ini yang dipengeni semua banyak orang. Ya toh pernikahan yang ke-2 anniversary. Kamu gak bisa ngarani gue seperti Mas Garin ini kan ini Pak Haji Eko lenggah mboten. Pak Haji Eko tasik lenggah apa mboten Ji? Oh Ji, bebeli tasik lenggah. Bebeli wonten dangane pegale megah wonten ing panggungan. Apa buajah? Kali buajah sekalian. Oh, monggo sing longgar budi. Menawi karena lho nggih, menawi mboten nggih mboten napa-napa. Tasik lenggah mboten. Monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten pepanggungan. Nah niki momen langka nggih to. Jadi harus diabadikan. Oke oke. Monggo Pak Haji Eko aturan minggah wonten ing pepanggungan sepuri to. Cekar sekin sasono mereka. Sudah dipanggil pun Bopo Haji Eko. Sari wit ingkang karwo niki panjenengan ibu aja asik. Niken, kaya mripatmu kaya nyawang gelang. Namanya perempuan iki ya. Mbok nek pengin gelange mak turu karo aku. Apa mbok tukone? Lho, sapa sing ngomong? Takon matur. Aku besok beliin ya. Iya. Oh iya, kayak gini lho malah bare ya malah basase malah ngompor. Wirjen dalu, Bapak. Nggih, wirjen dalu. Sabar senung-senung ada. Ya ora ngono ya Niken iki tak kok ngomong Kang Emil. Hei. Ya wis iku le. Tuwae ora iso ngomong ya. Dibayar larang lho pira 16 juta lho. Lho ya 16 juta dhewe lho. Kuwi 2 juta. Sampe 2 juta kan PP-ne. Eh aku mulai arune amin. Monggo Pak Haji kok ibu aja sih mbok menawi wonten sepatah dua patah kata komentar pada malam hari ini atau pesan-pesan kepada warga sekitar monggo. Puas napa mboten? Nggih. Puas kok iki Pak. Puas angel malih. Nggih. Matur nuwun Mas Abang. Nggih. Tadi saya sudah sempat memberikan sambutan panjang lebar. Cuman ini ditambahi sedikit. Terima kasih banyak kepada kru dari Mas Akbar dan juga Mbak Niken yang sudah sangat memeriahkan acara ini pada malam ini. Terima kasih banyak. Ibu aja sih, mau menghentikan apa? Ada sedikit kata dari saya cukup bahagia, senang, puas dengan penampilannya yang all out ya. Iya. Saya juga terima kasih buat tim Astra Barat. Astra Brata. Astra Tobrut. Iya. Luar biasa. Astra Tobrut. Saya terima kasih buat tim Astra Brata yang luar biasa, yang masih muda-muda dan hebat. Ini luar biasa banget, menginspirasi. Oke.
jadi saya sangat senang dan puas. Insya Allah aku dielinom nih mas, bae nanggap ke katuran malih. Amin. Ini saya ambil gareng punder. Punder. Esu. Aja mbak, ngesakno lo. Mualas kok ngene ojo mentolo mensih. Bu, jenang melas kali kula bu. Alhamdulillah matur sembah niku. Jenenge Akbar kali niki. Masalah tego kali kula Bu. Yo ben tego mbek aku ya. Lah wong gantenge kaya ngene rae dobok-obok. Lah opo rae tego. Monggo Ibu kali Bapak mempunyai request nopo? Request lagu nopo? Ini request. Oh, Mak Eko karaoke nyanyi. Kenapa Pak? Enggak, Mbak Niken aja yang nyanyi. Oke. Lagunya Mbak Niken sendiri yang biasanya saya lihat di mobil sama istri. Nemen. Nemen. Oke, oke. Siap, Bapak. Monggo dilanjut. Oh, nggih, nggih. Nggih. Wes napa tak progo-progo saya mboten sarek-sarek Pak. Ya Allah, ya Allah. Ola HP. Tas kula niku gedhe rumangsan, Pak. Pak niki wae lagune nemen ya, Pak. Nemen. DP niriin, Pak. Nggih. Nggih, lek mboten di DP mboten muni niki. Nggih. Cuma malah tiba tewa niku jajan adange digowo. Sabar, Tris. Karena yang jenenge bocah yo ngene iki, Teh. Ya sabar ya. Heeh. Jadi tim-tim Dani Sukati atau figurnya mungkin boleh. Oke. Siapa ada yang mau? Mbak Sida mungkin yang pakai baju joget-joget disini joget bareng ya, gak apa-apa. Ayo gak apa-apa di bawah situ. Ini namanya Mbak siapa ini Mbak? Mbak Rosida. Rosida. Mbak Rosida. Moga Mbak. Moga-moga. Malah apa dorong. Jadi tadi aku di sore tadi ada gini Mas Akbar. Bagaimana? Mbak Rosida sama Sabrina ini kan sama-sama overweight. Oh. Katanya gini, gimana Tante Asih kalau saya mau foto di panggung sama Mas Akbar kaki satu sama kaki satunya. Woi, sesok Mas Akbar sok gepeng nih kok. Masih biar kaki satunya. Mau minta foto tapi di pangku syaratnya Mas pakai dua lutut. Orangnya segini Mas. Loh. Mundur dong. Ya. Aku langsung ngambekan gue. Ya ampun. Apa masuk alfa? Enggak mas kuyon. Dem. Ya, aduh mata rata paling. Hei. Mbak kuyon tak kok. Kuyon tak kok. Kuyon aja. Namun ini Mbak Rosida mau mundur. Mbak Rosida kok brut. Boten ndak mriki. Wes sampe kok. Iki boten mriki, mriki. Boten ndak ya Allah. Kok enak tambah ya. Mau nang joget atau bernyanyi bersama Mbak Niken, Mbak Rosida? Nyanyi bareng aja. Oke. Dari mana Bani? Mana tadi? Dani suka. Oke. Double. Oke, siap. Monggo teman. Oke, Niken bersama oh malu-malu kucing. Ojo aku dewe. Sini Mbak Rosida. Mbak Rosida, Mbak Rosi. Rosi. Kayaknya wong ning ngono padha iri kabeh. Salah aku sok jajan karo sampean. Kamu ayo foto yuk foto. Rame iki. Hei, Mbak Rosida. Nanti kalau joget sama Deniken, nyanyi sama Deniken, nanti jogetnya Deniken ditiruin loh ya. Gimana aja jogetnya Deniken ditiruin. Nah, pokoknya udah sampe bokongnya dikek ngarep. Iya, bokongnya kayaknya ngarep sih. Iya, caranya. Bokongnya nanti, Mbak. Hei! Bener, Mbak. Ini loh. Bokongnya kan ini loh. Maksud kalian kan loh. Mungkin emang gemen loh, mundi kan loh. Iku bangke aku cetak tinggal. Parkway mbak, sama kali ini loh yang sentit. Ayo loh mbak, dah loh jajan aja. Duh. Abar yang nyawang loh abar. Orang. Ayo nyawang loh. Bukan. Orang nyawang mau ngiri oke.
romansa. Halo, tiada sego gengesek sego lah. Orang romba ya Allah. Wih, berarti ayam mau Mbak Nike? Ayam lah, pastinya bahagia selalu. Alhamdulillah. Ojo diet. Sakti. Ojo. Makanya sakti sakti, ini ada perubahan nih. Tapi wih ini turun no, Mbak Rosida, bobotnya turun dua kan katanya? Turun di bawah, di bawah. Gurung aduh. Ayo teman Mbak Rosida bersama Denny Ken Salidri. Oke. Yo yo yo. Kasih nah yo. Mbak Rosida, Pak Eko, Bu Asing. Mau nyanyi lagi toh? Apa? Sudah puas sudah. Sudah nggih. Sudah puas sudah dapat. Oh iya. Nggih. Mboten sias menoh. Foto kali mas sabar. Ayo.
Wah. Masa aku. Itu dulu di tiket, sebenarnya dulu lagi. Itu terusnya Mas Gareng ya. Oke, okay, monggo. Mbak Enggar kalau Mbak Dwi, jumlah bareng yuk. Ayo, sepak itu. Ayo, balik ke kameran, yuk. Yuk. Selamat malam. Salaman sih kalau Mas Gareng, halo jalan dulu. Viral ID, viral Pak Idin, dan Bu Dwi. Mohon maaf, nyuwun sewu. Nyuwun sewu, tapi nyuwun banget buatan sih. Mbak Gareng, viral ID. Lagi manfaatnya yuk, dapur. Minal aizin wal faizin, mohon maaf kumih dan batin. Maaf, Bunce. Iya yuk, tak sepuluh kabe nukuk. Gitu. Sak gede dini gunamu, sik gede gunaku yuk. Lelah. Aku kan bube. Sepuluh, ini dusone, dusone. Oke, dia kan, Mbak Dwi, mongkok. Ini bagi. Ini ada kamu dutan, Mbak Ingkar karo Mbak Dwi. Ya kuih soleng sokolo mantar WhatsApp. Milih sampe antep bangkangan aku kodang kuning. Ya. Tembangkangan mak. Oke, siap. Buka soko tenor digayangke. Yo, Mbak Ingkar karo Mbak Dwi. Tembangkangan dados joget yo jane. Ya. Yo. Langgam sik yo Aryo pasangan doa kayak uja kakek nastarnya mbak. Oh iya Cindy. Wah Cindy yuk kebayangani dan kemesra usku Oh,
Tahu
Cara ini mudar. Sekali lagi, ben mudar bisa. Di balennya ini pelok. Sempat di pelok, terakhir dikin saling beri lagi. Jumlah siji sepuluh yang atas ya mas. Oke, kembali ke sini. Ayo dong. Sepatinya, si pelok, yuk. Anu ya, yo, lagu. Eh jadi kan? Kok mulus kok mas? Apa nih? Sama ngompol ya? Boten, keringetan uang yang berjauh. Cari aku terus. Cari siapa? Cari aku. Yo, aku ikutan banyu maling. Penutup ya dek? Apa? Sing seraginan, bebas. Yo, sing seraginan. Penutup terus. Seraginan, yo, gue penutup. Balik nih pelok. Iya. Apa? Belum, tinggal kata senang. Ya wes manut wes. Nah, tinggal kata senang ya. Gak mau. Gelo. Bisa. Eh, kalau mau nakal itu kan kecil. Bisa wes. Serupa. Sorio. Ayah sore. Tapi nadanya tindaknya ya mas. Ya, apa manut? Sedang apa? Ya, mangga, yo. Joget versi mopok gandeng. Mopok gandeng. Lanjut, yuk. Apa nih? Oh iya. Yuk. Tungkai sendiri dan kau melakonku. Senangnya beri.
Ya, tawis sesaji dari ingkang sinuwun, Pak.